Halo Rek, sugeng rawuh. Selamat datang di channelku. Di videoku sing saiki, aku kate tutorial makeup natural ala aku. Sebenarnya sih makeup asal-asalanku, sing pengen makeup tapi males. Biasanya aku makeup kayak ngene iki nek kate kuliah, dolen, utawa kencan. Sadurunge subscribe dhisik channelku, channel aku tambah semangat nggak video. Ojo lali di like, share nang kanca-kancamu pisan rek. Oke wes, gak kesuwen. Nang ditelok tutoriale.
Wes sakmono wae tutorialku. Gampang banget kan, simple gak ribet. Aku ucapkan matur suwun, matur thank you nang awakmu kabeh sing wis nonton videoku. Sampai jumpa lagi, bye bye.